Kandem nyamleng marem gawar musik profesional Sulistyo Rini kepareng Ngabiantoro. Yuk. Sekar Mayang, ya. Sekar Mayang yang selalu dekat di hati. Aku ki anger nyawang yeah. Mas Toke ki rasaku ki ayem ngono lho Mas. Sebab sebabnya aku dijob. Oh. Ora dikira cinta ora Mas. Nyawang Toke kita edum ngono lho nyawang Toke. Edum Mas tenan. Paribasan wit kitane godhonge akeh ngono lho to. Lebih kok. Lah kuwi itu godhong kok ya. Oh iya. Mas Toke adalah juga bisa dikatakan maestro, maestro campur sari, sang mencipta gitu. Lagu ya. Mencipta lagu banyak karyanya, banyak ide kreatif, ide kreasi yeah. Melalui lagu sudah diakui. Iya. Yeah. Tokno salah sawijine lagune Toke. Ngaten. Sing kondang, sing kondang. Sing kondang kuwi lagi hit kuwi Liwong Mas. Oh iya, Liwong, yeah. Liwong. Nek zaman biyen kuwi. Biyen sing paling apik ya Selingkuh biyen. Paling apik. Liwong. Saiki wis ana. Liwong Pak De. Biyen kuwi Selingkuh kondang tuh kayak kleru lagune tuh kayak kondang. Lagune oh wis wis ora dicop lho. Ya iki sing paling kondang Lewong. Lewong. Ngon mobil kuwi lagune gur Lewong tok isine. Soale kasete mung sitok dadi. Yo jaran ge Mas Toke. Oh,
Mendunia lagu iki. Iya, dari Jawa Timur, Mas, tekan Cina-Cina. Wes dunia.